Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ingkang kawula hormati RM Probokum dan ugi takmir Masjid Al-Islam, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, jamaah salat Jumat ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ingkang wekdal menika kita tasih diparingi kalih Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi kesehatan lan kesempatan sehingga kita saged nglampahi salat Jumat lan kita susul ngaji sareng-sareng supados ilmu kagungan kita tambah lan supados kita saged taat tentang Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam mugi-mugi tetap tunjuk dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang nderek sunahipun sampai dinten kiamat. Jamaah ingkang dimuliakaken dening Allah Subhanahu wa taala, penginane pun kita bahas masalah Maulid Nabi. Nah, saat ini insyaallah kita lajengaken pembahasan Kitabul Janazah. Ingin menika putusan Muktamar Husni Tarjih seperempat abad teng Jakarta tahun 1936. Pun kita bahas masalah as-shalatu 'alal mayyit. Terus pundi tata carane nang salat ing atase mayit. Nah, saat ini kita bahas kaifiyatul dafni, tata cara ngubur mayit. Nah, saderengipun Bapak dan Ibu sedaya ingkang dimuliakaken dening Allah, enten sekawan kewajiban ing atase kita nalika enten sederek kita sing kapundhut. Nomor setunggal napa? Ghusluhu, ngedusi mayit. Nomor kali niku takfinul mayit, mulesi utawa napa ngafani mayit. Sing nomor tiga as-shalatu 'alal mayit, inggih menika napa nyalati mayit. Nah, sing nomor sekawan niku dafnul mayit, ngubur utawi mendem mayit. Nah, sing salat niku pun kita bahas. Berarti saat ini kita ngajengaken disebuti nama coro ngubur mayit. Nah, sak sampunipun mayit niku di sholati, Pak, niku mayit niku dibeto teng kuburan. Jadi beto mayit teng kuburan niku sak badan niku nama di sholati. Betul kene, Pak, misalnya nama dibeto teng kuburan terus nama dipendem lagi di sholati. Berarti urutannya pun kita sebut lagi, Pak. Berarti apa? Ngedusi, ngakami, nyolati, terus ngubur. Dan betul mayat dan kuburan iku sing dituntun lagi kali kajin iku musri'in. Wong sing betul mayat dan kuburan iku dikengen cepet cepet. Dan cepet-cepet ini melakukannya disini apa kaya kita ngambil apa, Pak? Sa'i. Saya kejar apa? Jin? Jin. Utama sing penting cepat. Nah, tentang jin sing penting musri'in, sing penting cepat. Gak kudu melayuni jin terus apa? Gedang-gedangan. Oh, misalnya jenengan minum mayit terus pengen cepat-cepat, tidak apa? Pendosanya apa, Pak? Menggulir terus dulu. Nah, ini kudu digawe, Pak. Nah,
Tapi tuntunannya ke dalam apa? Isra. Isra ini ku cepet. Jadi ini apa? Soalnya tentang hadis Rawahu Jamaah saking sahabat Abi Hurairah. Rasulullah SAW dawuh asri'u bil janazah. Asri'u agya-gya sapa sira kabeh. Agya-gya iku lho digawe cepet. Cepet bil janazah kelawan jenazah. Fa in kana sholihatan, lamun jenazah itu wong iso lah qarabtumuha ila khair. Panjenengan bakal nyepetake jenazah mau marang ke salinan. Berarti nak jenazah apik, wong iso saleh wong iso apik, nak kita cepet kubur niku atus kono Pak, kita nyepetake barang sing apik. Lah nyepetake barang sing apik niku dituntutake napa mboten Pak? Ya, soalnya kalau wasariku ila mafiratin mirabikum tablawa fastiakun khaira. Pokoknya sing barang apik niku nak iso ya cepet di dilakon. Oleh sebab niku nak mayat pun disolati ini nanti pun kita bahas ya. Senajan kita tanpa wajian biarin sakit ngelampai ya. Nak mayat pun di namun sholati niku langsung dibetul teng kuburan termasuk dungani soalnya namun sing umum teng masyarakat Pak niku sadar dari mayat namun di sholati niku di dungani kajang malah ditambah namun ditang diri dan ini Pak dungun niku kan apik Pak kok mboten dituntun lagi nak diturut namun dan jika soalnya nak mau wajian niku dasar agama niku nggih Quran lan hadis. Mboten ada keterangan sami hadis Rasulullah sakdak dene nolati mayit terus di ditunggangi. Ditunggangi apa maneh di tahlili. Apa dungo niku mboten sae? Jawabane no. Sae, tapi mboten teng panggen nami. Sing nomor kali, enak wong soalnya itu nak ditunggu, ditunggangi. Jenengan nyongko pilih dungo sakdak dene sholat itu luweh man padahal dungo kangge mayit sing paling utama lan jelas nek tuntunane ngaten apa Pak lati niku nyolati sholat niku maknane napa secara bahasa addu'a bi khair dunga no barang kaakean lan nalika kita sholat jenazah niku napa enten Allahumma Firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu'anhu wa'akrim nuzulahu wa'wasik mudkholahu ta'umat kholahu lansak terusipun niku pun apa? Nyuwono supados mayit niku apa? Dosane diampuni diwai rahmat lansak terusipun artosipun dungo sing paling mandi kanggo mayit niku nalika kita apa? Nyolati niki enten kejadian Pak niki kejadian pulau piyambak. Nanti kalau ibu kula mboten enten kula niku sing nyolati. Sak badane nyolati. Kula mboten ndongakno. Niku nggih tiyang-tiyang grembeng. Iki piye to? Nyolati mayit kok mayite langsung di gawa teng kuburan kok gak di dongani ya. Nah niki kula ikhlas ya. Aktesipun teng lingkungan Muhammadiyah niku tasih dereng saged. Tapi tuntunannya kata sedikit gitu. Sebenarnya kan kita ilmu ini enggak. Nak jenengan sih satu lampai kalau jaren itu seperti bumi. Soalnya lingkungan itu kata ya, betul sedoyo tiang Muhammadiyah. Tapi sing asli tuntunan Muhammadiyah sak badane napa? Mayit disolati ngimpun dibetok teng kuburan. Makanya hadis mau napa asri'u bil jenazah kita dikenal nyepetake proses nopo penguburan jenazah. Nak jenazah ini ku soleh nopo terus ya Rasulullah. Fa ingga nasolihatan korob tumuha ilatwe. Nalika jenazah ini ku sae, mongko kita nyepetake tembaran apik. Nah disebuti Pak, nak jenazah ini buatan soleh. Lawan soleh nopo? Toleh, terus ditolak-toleh gitu Pak.
wa inga ladwayro dalika fasharun tadu'unahu anriko bikum. Terus ya Rasulullah nalikot jenazah ini ku toleh betul apa? Soleh mongko fasharun mongko barang te'elean tadu'unahu anriko bikum panjenengan pun selehake saking pundak-pundak epan jenengan. Maksudnya apa? Kewajiban kita pun selesai. Wajiban apa? Disolati, mau kan nanti sekawan? Berarti namun nyolati pasti setunggal apa? Kubur, berarti namun kita kubur kita pun buatan gadain apa? Wajiban, dan itu alasannya apa Rasulullah? Nggak terhadis lagi Rasulullah jelas lagi ini apa kok jenazah itu dikenakan nyepetake proses apa? Pemakaman, berarti nak apa? Barang sing apik kita napa cepetake. Nah, elek kewajiban kita napa gugur. Nah. Terus sak badan ikun enten kesunan to anjuran napa tasyyiq. Tasyyiq niku napa mengantarkan jenazah teng kubur. Nah, niku sing diwasiat napa tasyyiq. Wong ngantarno jenazah teng kubur niku Pak. Enten pinten? Enten sing lampah, enten sing kendaraan. Nah saat ini panjenengan dapat kendaraan Pak, dapat sepeda, dapat apa? Motor, dapat mobil. Niku mlakune teng ngarepe jenazah, to teng ngarepe jenazah to sisih tengen to sisih kiwa Pak? Ah, teng ngendi Pak? Teng wingking, kene napa? Ah, ngantar ya. Nak jenengan gambar sepeda motor ni ngarep kok mayite napa? Yang mayite carry ketinggalan jenengan wis teko kuburan mayite didelok kok wong teko-teko iki. Nah niku. Niku mboten ngantar tapi disiki balap mayit. Oleh sebab niku tuntunane pokoke ngenten kali. Enten arokit wong sing damel kendaraan apa mawon? Sepeda motor biasa atau mobil niku tuntunane napa khalfal jenazah. Tenggulene napa? Jenazah. Terus pun dina sing nganter jenazah teng kuburan niku almasyi. Napa melampah damel sikil. Niku teng pundi? Teng wingking kanan kiri to ngarepe Pak? Wingking iki napa tuh? Mau soalnya ngantar ya, meskipun laku tetap ngantar jenazah. Apa kabeh kucuni guri bu? Oke. Nah, nak wong masih, wong napa? Wong melampa niku fleksibel Pak. Saged teng wingking, saged teng sisih tengen, sisih kiwa utawi teng ngajengi. Ki napa kok ansan teng ngajengi Pak? Jenazahnya mboten mungkin ke carry. Soalnya jenengan melakukan ini biasa. Tapi nak mau dapat kendaraan jenengan tengah mesti jenazahnya nopo carry. Nah, oleh sebab itu teng hadis Ibnu Umar niku ningali bilih an-Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umar. Abu Bakar terus Umar iku yang sunah padha mlaku sapa Nabi Abu Bakar lan Umar ama mal jenazah ing ngajengi napa jenazah. Sing nomor kalih Pak. Wong nyolati mayit lan wong ngantar napa jenazah. Niku wong sing nulungi jenazah. Lha kok nulungi Pak? Soale nyolati niku ndung ndungno. Berarti jenengan syafi wong sing wae napa sah. Syafaat. Lawan apa? Lawan dungane jenengan nalika salat jenazah. Lah wong sing wae syafaat niku teng ngarep to teng mburi, Pak? Hah? Berarti jenengan syafi jenazah niku masfu'an niku sing diwae syafaat. Berarti teng ngarep teng mburi, Pak? Teng ngajeng. Tapi syaratnya napa? Lampah. Berarti teng ngarep jenazah angsal tengguri ini angsal, tengpinggiri, sisi tengen atau sisi kiri, gih angsal. Tapi nak mau arokit sing nopo kendaraan itu tengwingking atau tenggu
tengguri. Sentiwani ya. Nah, mau sarate napa? Sing nomor setunggal qoribin. To qoribin kudu edek kali jenazah. Jenenge wong ireng jenazah niku nggih kan. Nanti nak jenengan napa setelah jeneng melampah nanti ngeri, Pak. Mayite wis teko sak kilo jenengan lagi budal niku mboten nganter jenazah utawa ndi siki. Terus sing nomor kali niku songitin dikengken men nang. Dikengken apa? Men. Alasane napa, Pak? Inna Allah yuhibbu as-sumta inda thalathin. Inna Allah satamani Allah iku yuhibbu demen sapa Allah as-sumta ing meneng inda thalathin nalika telung penggawean. Di antaranya, Pak, wa indal janazah nalika ngantarno napa? Jenazah. Berarti ngantarno jenazah niku mboten usah maos napa Quran banter. Utawa maos napa? Tahlil. Utawa maos napa, Pak? Sholatan atau maos napa sholawat ya. Berarti wong sing ngantar jenazah niku meneng wa soalnya enten, Pak, sing ngantar jenazah napa? Kali maos napa? Tahlillah ilaha illallah ni. Apa maneh, Bu? Jenengan ning ngarep terus batal apa? Beras kuning. Beras ini apa, Pak? Disawur? Sawur. Sing seneng sinten, Pak? Pite. Kali cah cilik, Pak. Soalnya apa? Enek duit klitike dititik karo cah cilik. Tapi malaikat yo mboten seneng, Pak. Soalnya niku mboten enten tuntunan. Dasar ini ku senajan angel, Pak. Biasanya tonggo-tonggo ini ku nak niatnya nggih sae, Pak. Anane tiang-tiang niku kan boten ngertos tuntunan. Nek tonggone mati wis niatnya apik, termasuk napa gambengna beras kuning. Lah oleh sebab niku kita nggih napa kedah hati-hati. Nah, iso minimal teng lingkungan Muhammadiyah niku kados niku boten usah di dilampahi. Soalnya tasik umum nak nopo betul mayat jenazah itu dibuka kali nopo beras kuning kan. Apa mana ini, Pak? Niki nggih umum wong ngantarno jenazah itu begician, Pak. Sekarang Muhammadiyah mboten tahlilan, mboten apa di mau tahlil mboten mau sholawat tapi mboten angsal nopo begician utawa guyon. Mungkin ada nopo sejarah sing kesusahan kita nopo kerja nopo menung minimal nopo mikir nak kita nggih bakal nyusul. Dan nek jenengan guyon nek sing guyon nopo kisah bali iki sapa ki sing ben di sini. Maksudnya nopo sing ape nyusul. Biasane ngene kok, Pak, ben umum mikir kira. Nah, saniki justru di nak ibu-ibu, angsal apa mboten? Derek ngiringi jenazah. Asal apa mboten, Bu? Hah? Ben kita bahas nak ibu-ibu niku asal ngelati jenazah. Nak nyolati jenazah asal. Alasane napa? Aisyah niku nggih nate napa? Nyolati jenazah, jenazah iki kene napa? Mboten. Nang pitake napa? Masjid. Nah, ini kalau sekolah ke pondok itu sing imami sinten ngene jenengan bingung boleh jawab kali. Ada sing jawab Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dadak sing ngoyo-ngoyo boleh jawab kan dadak salah. Kaget. Soalnya itu ternyata sing imami. Salat itu munfaridin, sedaya sahabat salat ijen. Ijen. Nah, ini kalau ngolati jenazah kanjeng Nabi niku diawali kali sahabat sing lanang artosipun sing gede dhisik terus sing cilik sak badanipun sahabiyat utawa sahabat sing wedok artosipun tiap istri niku nggih angsal nyolati jenazah. Nah, sakniki apa kenging tiang istri nderek iringi jenazah teng kuburan? Asal mboten, Bu. Kenging napa mboten asal, Pak? Campur. Soalnya nopo ikhtilat campur baur lanang
wedok terus sambil golek lirik-lirikan padahal itu napa ngiringi jenazah. Sino kami napa Bu? Secara psikologi yang istri itu cepet napa Bu? Nangis, mewek. Soalnya nek masalah itu sing dikedepankan napa Bu? Nah, jenengan piambak lho sing jawab. Kula mau mancing tok. Napa? Mewek sih. Kok nanti yang istri derek pemakaman nak teng kuburan semaput nangis geru-geru. Sopo sing disalah napa? Ya sing salah yo jenengan piambak, salah dhewe derek. Ya kok nak dadi rumatan, kok sing rumah loro, rumah mayit iki rumah napa? Ya sing derek iringi jenazah. Oleh sebab niku tuntang nang Rasulullah tiang istri ini kumboten ansam derek pemakaman apa? Jenazah. Dan dasarnya apa? Dasarnya hadis Ummu Athiyyah. Terusnya Ummu Athiyyah nuhina dilarang soko kita amit tiba di jenazah saking apa? Mengiringi jenazah. Ini kan pernyataan di sini Pak Ummu Athiyyah, padahal Ummu Athiyyah itu sahabat atau sahabiat sahabat wae. Mboten pernyataannya utawa dawuhe Kanjeng Nabi. Kok kita damel lan damel dalil, Pak? Soale nek arek sahabat muni nuhina kita dilarang. Niku sing larang sinten, Pak? Sinten sing larang? Ya jelas Rasulullah, Pak. Mboten mungkin Pak R. Nah, nek sahabat muni nuhina kita diperintah, niku sakit kita pahami si perintah nak niki babakan apa mau niku mesti Rasulullah. Oleh sebab niku hadis singkatus niki Pak mergo sampai sahabiat atau sahabat untuk diwasani hadis lo mau uff asalnya hadis mau uff niku mboten sakit didabel cecekelan utawa dan kejobo ene indikasi hadis mau uff niku fi hukmil marah status yang marfu kaya dene hadis yang teko saking Rasulullah. Lah kados hadis iki nalika sahabat muni nuhi nanti kita diperintah ane tiba jenazah saking apa? Derek ngiringi jenazah berarti dipahami sing larang sinten Rasulullah. Hadis niku niku nah jenengan sholat Idul Idul Fitri lan Idul Adha niku ten pundi Bu? Lapangan. Dan nak jenengan head pun tetap Buddha atau terbeli yang mana loh? Tetap Buddha, tapi buat terbelek sholat. Ini kau dia muatia, nabo kunna, nabo kunna nukmaru an nukrija al kuya. Terus isi dem muatia kita wong wedo. Ini kau diperintah supaya tuh nabo ngedalake wong wong wedo sing head, sing nabo sing head. Nah itu apa? Idul Fitri lan Idul Adha. Dan itu kan terus yang muatian apa? Kuna mu'maru kita din perintah. Dan si perintah semua ini Rasulullah. Berarti ini ini Pak saben-saben hadis sahabat muni nuhina kita. Pokoknya jaman apa? Tembung apa kita itu pasti dipahami sing perintah atau sing larang itu Rasul Allah hadus hadis singkat terus niku sakit di dalam nama hujan utawa dasar bu om dan ibu. Berarti intinya nak mau maju niku mboten kenging mengikuti nama jenazah. Nah saat ini Pak nak wong derek pemakaman jenazah apa kenging nunggu saat turunnya jenazah niku diserah nama ini nama betul, nama betul. Anjurannya kita nama Pak boten usah nunggu kejoba nama jenazah pun diserahkan. Diserahkan itu pun tidak seperti ini. Teng lemah atau teng kuburan, maksudnya wis dipen. Dan itu ada kali kemungkinan. Enten kata tuduh sampai jenazah diserahkan itu fil ardi indel bumi senajan dereng di penemuan kemungkinan
hatta tuwdu fil qabr. Sampai jenazah itu nopo diserahke teng kuburan, maksudnya pun proses pemakaman atau penguburan. Ya. Nah, tentang jin mboten dijelasake, Pak. Tapi intine kita nopo dianjurno mboten nunggu sampai nopo jenazah diserahke. Wis pokoke diserahke nek luwih apik nggih sampai proses pemakaman nopo selesai. Dan itu, dan ini nggak bawa 400 ribu, Pak. Soalnya, tentang hadis Abi Sa'id Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa ida ra'aitumul jenazah faqumulaha, nalika sira ningali jenazah faqumulaha. Jika kan, antek. Faman ittaba'a, sapa wonge sing ngiringi jenazah, fala yajlis, mongko ojo nunggu sapa wong mau hatta tuwdu sampai jenazah nopo di serahake. Dan nak mau Pak, di samping kita diajur nopo mboten nunggu sampai nopo jenazah di serahake. Terus pun tidak kita misalnya ningali jenazah. Kita ningali jenazah Pak, maksudnya nopo mboten derek proses nopo penguburan atau mengiringi jenazah. Apalagi kalau kita melaku-melaku atau jenengan Pak, misalnya ketemu dalam ketemu jenazah, jenengan nunggu. Apa tetap nunggu atau disunahkan atau ngadep Pak? Disunahkan apa? Ngadep. Nah ini, kenapa kok disunahkan atau ngadep? Soalnya Rasulullah mau dawuh apa? Idza ra'aitumul janazah apa? Faqumu. Nalika sira ningali jenazah faqumu mongko ngadeg sapa? Sira. Berarti nek jenazah lewat niku mahalul ki yang. Nah niku nggih. Berarti nek jenazah lewat niku mahalul ki yang. Kita digawe kan? Ya. Sampai pun di batasannya nama hadirnya sampai jenazahnya nama lewat nanti kok hatta takhlufakum sampai nama jenazahnya lewat. Terus pun di misalnya jenazahnya itu buatan jenazah muslim Pak, misalnya orang agamanya Yahudi, agamanya nama Kristen, apa kita tetap sunah ngadeg Pak? Tetap. Nah kenapa mau ngadeg Pak? Alasannya ngadegnya itu nama menghormati mayat. Nah, nak menghormati mayat Pak, biasanya kita nak juga saya buat temu Islam, buat temu Muslim. Kok tetap ngadep? Nah, nak juga saya Muslim buat temu masalah Pak. Berarti kita hormati, hormati tiangnya lah. Kita hormati nama tiang. Kita nih, lah saat ini kita nak juga saya buat temu Muslim. Misalnya agama Yahudi atau Nasrani. Apa tetap ngadep? Ya. Dan yang dihormati apa nih Pak? Berarti mau ini nih ya? Berarti nak jenazah muslim yang dihormati namun surga apa? Ya. Tiangi. Soalnya itu ya nyawa. Si nomor kali ya? Keyakinannya atau keimanannya. Nah, nak jenazah yang buatan muslim, Pak, utawa tetap dihormati. Jenengan ngengkel tetap dihormati. Lah, saat ini yang dihormati apa nih? Ngomong buatan muslim. Nah, ini kok tiangi. Berarti nak jenazah yang buatan muslim, ini kok tetap enten kesunan ngadek anangin sing kita. Nopo? Hormati ini kok tiangi. Buatan keimanannya utawa nopo? Keyakinannya. Soalnya, nanti kau lewat tengah jenis Rasulullah, jenazah Rasulullah itu ngadep, terus kali sahabat ditegur, ya Rasulullah innaha jenazah itu Yahudiin. Duh kanjeng Nabi sak temennya mayat itu nama jenazah itu Yahudi. Rasulullah tetap ngadep. Terus Rasulullah jawab, alisat nafian, alisat nafsan. Apa jenazah itu Yahudi ini kau buatan gak ada nyokok? Apa ini buatan menungso? Atau sih buat
tetap dihormati. Nah, niki mati. Mati tenan ya, Pak. Ya. Berarti napa? Sing dihormati Rasulullah napa? Wonge boten keimanane. Lah niku. Dan itu Pak, saat ini kita bahas mendem mayit. Nah, kalau kita mendem mayit, fungsinya mendem mayit itu apa Pak? Kenapa kok mayit itu dikubur? Kuburnya tentu di? Kuburan. Tengkuburan atau tengkulemah ya Pak? Maksudnya digali ya. Kenapa kok kita kubur tentu lemah. Misalnya jenengan yang mayat, napa Pak diselehno terus boten dikubur lho. Dikeki botol utawa apa sing penting mayate aman. Niku langsung apa boten? Boten digali ya maksudnya. Ah niku. Dan nek teng Islam mayat niku dikubur, kuburane kedah digali. Lah fungsine napa Pak? Kenapa mayat niku kedah dikubur? Tenggalian nomor sepuluh nyegah saking gondo poe napa mboten pamu sing nomor kalih nyegah saking binatang buas. Nah nek binatang buas sing mangan daging mboten saged ndukiri mayit. Kok mboten kok binatang buas apa musuh mantau mawon nggih ndukiri mayit niku padahal menung so. Oleh sebab niku kesungane nanti kalau kita nggali kuburan niku jerone sak pinten Pak? Sak jedeg. Utawa sak pinten? Sing jelas Rasulullah dawuh napa ihfiru. Nggali sapa sira kabeh wa aqiku. Dikengken naon? Jeluh wa asinu lan dikengken a. Pek, berarti anak dikongkong gali, dikongkong jeru, dikongkong A pek. Nah, saya kisih jeru ini pinten satu debat. Nah, ini ku enten macam-macam ya pendapat. Tapi nak madhabi sapi, ini kisih ngomong diperhatikan teng masyarakat. Ini ku nopo komatan. Komatan itu sak sirah. Terus nopo sing nomor kali, ini ku nopo sak aba-aba apa? Pengawe. Pengawe. Berarti apa? Sak dedek, sak lan, sak pengawe. Ini kok pinter meter gak? Teman-teman. 2 meter kan gini? Ya pokoknya ukurannya mau sak dedek lan sak pengawe. Nak sak dedek ini ku komatan lan sak pengawe ini ku bas totan. Komatan wa bas totan. Nah terus berarti jerone kira-kira mau sak gedet lan sak pengawi. Nah saat ini galiane niku Pak. Galian mayit, galian apa? Kuburan niku enten kang list secara umum. Enten sing diwastani al-lahdu, enten sing diwastani napa asyakku. Bedane al-lahdu, lahdu itu saking niku lho Pak. Kok saking niku. Dadi bahasa Indonesia lahat tiang apa tiang lahat enten tiang lahat enten asyaku bedane napa nak namun tiang lahat niku digali mengisor terus napa enek mojok niku mojoke tapi sing arep Pak. Nah kita berarti sing rondo napa mengarep niku sing kulon mboten sing singguli kan. Soalnya mayat nak teng kita teng Indonesia berarti sirai titik itu mudi sesar layar. Sebatas apa? Sakit madep ki blak. Padahal sebenarnya kan senak sebenarnya madep ki blak. Sirai titik sen itu kan tetap sakit madep ki blak. Tapi sungai di si angke sen teng ngendana jenengan sirai titik apa? Teng ler, niku mesti kan
turu teng lambung sisih tangan. Dan aku nak sisih sirai tiga sisih video, pak. Jadi saya kibo, kibo. Tapi intinya itu nama mayat itu wajib ngadep kiblat. Nah, saat ini mau pak, kalian tidak tenang ni. Enak jenenge liang, liang lahat itu orang Jawa nyebut apa? Napa liang lan landak kan apa tu? Ya, soalnya landak, soalnya kalau lengke napa? Landak, itu napa? Liang lah. Nggak sih asyak, asyak ni tu orang Jawa itu napa? Cempuran kan apa kan? Gak cempuran gak? Nah, cempuran gak? Cempuran itu kan mengisor terus untuk ngarep. Nah, jadi sunai sih ngatus itu. Nah, oleh sebab itu Rasulullah niku jelasake bila ngapa Allah dulana gantian liang lahat niku kedua kita maksudnya kaum Islam wasyakuli goyina gantian cemburan niku kanggo wong saliyane Islam berarti nak memungkinkan pak niku gali mayat gini liangnya ngapa lah kejubo tanai karena ini aku ngobrol pak misalnya gak kena digali model yang lahat ini aku udah ngesak, ini aku buatan nopo-nopo lagi ngopo pak, kok katus ini soalnya syariat Islam ini pak mesti menawi dawet syariat ini aku oga podo karo sing dilakoni wong sakliane agama Islam mayat ini aku dikuburkan lemah apa ini aku namun ajarannya agama Islam pak buat ten soalnya orang sekalian Islam nak mati ni di kubur, and tetap ada sing di kubur. Tapi kuburan ini kau mesti syak mau, nanti liang mau, cemburan mau, buat dendaman liang lahat atau liang landak mau. Ya, kalau Islam ini kau mesti beda. Ini contoh yang kata pak. Misalnya ini kau mau sholat, kita dilarang nutupi kambing. Kecuali nak pandemi loh, nak pandemi ni tu, kenapa kondisi darurat. Terus ya hadis ini loh, nah Rasulullah SAW ayubat dia arrojulufan solat. Rasulullah ni pun melarang, pun melakukan solat ni kambingnya ditutupi. Kenapa kok dilarang mak? Soale madani ibadah wong maju majusi. Nanti kalau Rasulullah nyari atake napa Pak poso asyura apa poso asyura niku nembe disyariatake zaman Rasulullah jabane napa Bu ten wong Yahudi wis nglakoni napa poso asyura sebagai bentuk apa Pak rasa syukur terhadap napa keselamatan Nabi Musa saged medal saking napa negeri Mesir anane nalika Nabi Muhammad nggih ngenjen poso napa Asyura ditambahin apa pak? Sepatus bidu kali orang Yahudi ditambahin Tasu'a mesti nak agama Islam ini terus niku pak nak ngadopsi syariat sing disik-disik niku mesti didatangkan apa wajul mukhalafah enak syariat sing nyalai atau nula yang ini nah kados niki kados nak wong mati niku dikubur niku mboten namun ajarannya agama Islam. Tapi penguburan sing beda, sing khas Islam, liangnya liang apa? Liang lahat. Nah niku. Nah saat niki pak. Nah niku momen pun apa? Mayat apa? Gawe apa? Kuburan. Berarti intinya kuburan mau apa? Sirai di telah set sekret. Berarti enggak apa mak wajah ngaduk apa ki? Kiblat. Terus biasanya napa pak? Nalika niku nyeblokno mayit teng kuburan. Wajah dibuka napa mboten pak? Dibuka. Terus pipine napa? Ditempelno teng tanah. Terus diwai gelu kan. Nah, gelu niku mboten enten hadise pak, tapi tetep diamal. No, ini napa? Damel hadis yang umum inna Allah kataba al-ihsan ala kulli syai'in saat temennya Allah itu
mewajibkan apa? Keapian mengatasi segala sesuatu. Nak wong jek urip, nalika turun niku bantalan apa mboten, Pak? Bantalan. Lah sehingga wong mati nggih di bantali damel gelu. Senajan mboten enten hadis. Nah saat ini Pak, tali pocongnya apa diuculi apa mboten, Pak? Kenapa kok gak diuculi? Pokoknya nah, mboten dadi cong culi ding. Nah, ini maksudnya. Soalnya nak tetap di tali ini, kok jadi pocong. Tapi ini kok mungkin mboten enten dalil. Oleh sebab itu, asli ini Pak, perintah mengkafani ini kan seperti dikafani. Tapi nek gak nopo? Nek gak ditaleni niku kafani niku cul oleh sebab niku umpame wong ngafani niku di taleni. Tapi nek tiyang LDI Pak niku taline niku mboten angsal di ucuri. Berarti tetep dipendem pocongan. Ya niku. Tapi nek teng kaji mboten enten pembahasan khusus Pak. Tapi misale diuculi itu mboten nopo. Soalnya alasane nopo? Mboten ana perintah naleni ka pantawi secara umum kita ngafani niku mesti ditaleni. Soale nek mboten ditaleni nopo? Ah niku. Kali ini nopo? Nopo? Mayete to kapane lek lepas. Lha niku nggih. Tapi intinya tetap di amalno. Meskipun mboten enten dalil khusus. Nah saat ini ngubur mayat niku teng kuburan utawa saged teng pundi mawon Pak. Misalnya teng napa? Nguritan, teng napa mawon Pak? Teng omah, teng napa? Teng tanah dhewe. Utawa nek kesunahan teng kuburan Pak. Nah, teng takjin niku napa Pak? Ini Pak, ini terkaji ya. Fi makbaratil muslimin kubur mayat itu teng kuburane pira-pira wong muslim, tapi mboten enten dalile. Dalile namung niki nggih, maksudnya dalil hadis saking Rasulullah. Limuku idza liga fil qurun atsalata. Mergo niku dilakoni teng telung abad pertama. Maksudnya abad setunggal, abad kalih lan abad tiga. Kuwi pun zaman Nabi, zaman sahabat lan zaman sahabat tabi'in. Jenenge wong ngubur mayit iku teng kuburan. Nek teng zamane Nabi teng Baqi niku sing dekate napa sakniki Masjid Nabawi. Oleh sebab niku Pak, wong ngubur wong mati niku sunahe napa teng kuburan. Misalnya dikubur teng nguritan, apa mboten sah Pak? Misale mboten sah niku maksude nek wis kadung dikubur terus digali mana dipindah ke kuburan apa kudung ngetus itu? Mboten, berarti tidak misalnya sekadung dikubur tengguritan ke sampun. Tapi menawi dikubur teng pemakaman umum niku luweh apik. Ini apa luweh apik Pak? Tengguritan gini Pak. Oh, tengguritan malah medeni Pak Bu, tapi ziarahnya luweh cepet Bu. Nah, langsung dengan mengguni rumah langsung tok lah gitu. Tapi nak tengku bulan melaku di seadio lah. Ya, kini nopo ngubur banyak itu sunai tengku bulan. Kini nopo Pak? Sinopo setunggal pun dilampai teng zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabiin. Ini menikah tengku bulan Pak Tafik. Anaknya ibu itu memang perintah secara khusus saking Rasulullah nak kubur mayat itu kedah teng kuburan umum. Dan berkuan ini pun dilampai generasi salaf ini tetap kita lampai. Sing nomor kali manfaatnya apa Pak Tebu? Menawi mayat itu dikubur teng kuburan umum manfaatnya apa? Nah, ngirit tanah Pak. Timbang tanah itu dengan kawang bikin apa? Kuburan lo apa di kelompok lo, tapi sih tidak terus masalah mungkin ada sebut yang digeser Pak kuburan ini. Manfaatnya
nak mayat niku dikubur teng pemakaman umum niku napa angsal dungane sedaya wong sing ziarah niku Pak sing penting Pak iki alasane apa ya boten alasan apa kepenting dadi nak ana wong ziarah assalamualaikum ya ahli dia sing disalami sing didungake ori wong sedaya wong sing dikubur teng kuburan niku tentang kuburan umum niku, anaknya nggak bisa dikubur tenggulitan. Nah, sing ziarah mungkin yang mau keluarga nih mak, maafon, betul enten wong sing ziarah. Semakin diziarahi, soalnya akhir wong sing ziarah berarti nopo angsal du tunggu. Terus saat niki, corong ini lebetake mayat teng kuburan. Niku saking sisih pundi, Pak? Nah, saking sisih sikile kuburan. Nek kuburan duwe sikil maksude, mayit niku kan sirahe teng sisih lor. Berarti sikile teng sisih kidul, berarti saking sisih kidul. Senajan kubu awake kan saking pundi-pundi mawon, Pak? Kebu. Saking sisih napa? Kiblat. Atau saking sisih napa? Nah, kita kan berarti sisi kilen, sisi etan, sisi lor. Tapi kita napa mlebetake dituntunake napa saking sisi sikile kuburan. Artinya sebut saking kidul. Ing napa? Soalnya teng hadise, Pak. Niku dijelasake. Niki hadis Abi Ishaq. Abi Ishaq niku teng hadise niku Al-Haris sahabat jeneng Al-Haris niku disolati Abdullah ibn Yazid terus dikubur nalika betake napa mayite niku niku saking sisih sikil terus piambake dawuh hadza minas sunnah niki termasuk napa sunnah maksudnya sunnah Kanjeng Nabi. Nah terus lagi, sing tiang sing lebetake napa jenazah teng kuburan. Niku enten dungane napa mboten, Pak? Enten. Sing diwas napa? Niki napa sing nampani mayit teng kuburan. Sing diwas napa? Bismillah wa ala millati Rasulillah atau bismillah wa ala sunnati Rasulillah. Tapi riwayat sing luwe terkenal napa? Bismillah wa ala millati Rasulillah. Bismillah. Kula napa nyebut asmane Gusti Allah. Wa ala millati Rasulillah lan kula mendem miturut napa agamane Rasulullah. Berarti bismillah aku lebu mayit teng kuburan wa ala millati Rasulillah aku mendem sesuai napa ajarane Rasulullah. Nah, kenapa ni mayat teng kuburan niku disunahke jumlahe pinten, Pak? 3. Ini napa kok 3, Pak? Soale nak kurang saking 3 niku kaboten. 1 yo gak kuat. 2 kok ketoke genep. Apa nak 4? Gak amot. Apa mate 5? 5 niku ganjil tapi akehan lo sesek. Oleh sebab niku sunahe niku ganjil. Tapi umumnya ganjil niku 3, soalnya nak siji mboten kuat. Nak 5 kan. Lan sing nomor kali nabi karo Rasulullah niki, Pak. Dipendem, Pak, atau disareake. Niku sing nampani nggih 3. Sinten mawon, Pak? Sinau semoga Ali ibn Abi Thalib. Inggih menika sinten mantune Rasulullah. Sinau kali Al Abbas pamane Rasulullah. Sinau nomor 3 Al Fadl. Inggih menika anake Abbas. Berarti sing nampani jenazah jumlahe 3. Nah niki sing saat sini pun Pak terakhir jam 1 pas bar. Nalika mayit di kubur. Nak mayite wedok niku disunahake ditutupi meskipun niki mboten
Kenapa kok ditutupi? Soale misale kafane niku enek sing buka, aurate mboten terbuka. Utawa jenenge wong dikafani niku kan lepuk tubuhe ketok. Apa sing ngerti kuwi nak lanang? Apa sing dibayang kok mboten mboten niku. Oleh sebab itu nak wedok, to nak istri disunahno napa? Jenenge di tutupi. Nah, nak lanang, Pak. Mboten usah. Yang napa? Nah, soale wong lanang niku aurate simpel, Pak. Antarane pusar kali dengkul. Wis pokoke simpel nak wong lanang aurate. Lah sing ndo anyar niku kan wong wedok. Meskipun iki dereng umum, Pak. Malah nak miturut mazhab Syafi'i wong lanang wong wedok niku kudu dienggen nu tupi, tapi sing jadi masalah teng masyarakat meskipun umumnya derek mazhab Syafi'i nggih mboten dilakoni. Tapi nak teng tarjih wa sing utama wong wedok. Dan iki terus sing terakhir. Wong sing nampani mayit teng kuburan niku dianjurno wonge niku mboten ngumpuli bojo nalika bengine. Nalika napa? Bengine. Dan dasare napa? Dasare hadis Anas. Terus Anas, iki kula jelasake, Pak, untuk detail ya. Syahidu ningali sapa ingsun binta Rasulillah ing anake Rasulullah. Tudfanu dipendem sapa anake Rasulullah. Maksudnya umum kulfum. Enak sing muni Zainab, enak sing muni umum kulfum. Tapi insya Allah sing riwayat sing luwih kuat sing ten umum kulfum. Wa wajalisun ala qabri. Nalika niku Rasulullah lungo ing atase kuburan. Faraitu mongko ningali sapa ingsun, maksudnya Anas bin Malik. Ainahu ainaihi ing mata lorone Rasulullah tatma'an. Metu napa lo loi. Berarti nak kita nangis si mayat angsal mboten, Pak Kebu. Angsal. Tapi nak merayak meratapi nangis sing kados napa? Geru-geru awake dibandingi klambene, klambene napa? Disuwaki niku sing mboten angsal. Terus Rasulullah dawuh, "Hal fikum min ahadin lam yuqar fil lailah?" Apa enek ing antaraning sira kabeh wong sing mboten ngumpuli bojone ing dalam bengi. Faqala Abu Thulha. Terus Abu Thulha jawab, "Ana ya Rasulullah, kula nggih Rasulullah." Terus Rasulullah matur, "Fangzil fi qabriha." Monggo napa? Turuna sapa sira kabeh fi qabriha ing dalam kuburane bintu Rasulullah, maksudnya ummu Kulthum. Berarti dalam hadis ini, Pak, ummu Kulthum, nah jenengan mau starcin piyambak jelas boten paham, Pak. Hadis ini maksudnya apa? Ummu Kulthum, ini kan anak, anak yang wedok Rasulullah, ini sinten ummu Kulthum. Nah ini kok ummu Kulthum ini ku dipendem sing nampani mayit ini ku Abu Thulha. Padahal ummu Kulthum ini ku sinten, Pak. Bojone sinten? Ummu Kulthum bojone sinten? Sobat, bingung jenengan mau. Jenenge Utsman ibn Affan. Utsman ibn Affan. Berarti mantune Rasulullah. Sing kapundhut Ummu Kulthum putrine Rasulullah. Umume, Pak, sing nampani mayit niku sinten? Bojone. Malah niki Utsman bin Affan boten nampani. Sing nampani Abu Thulha. Kenging napa kok Utsman bin Affan mboten nampani, Pak? Soale Rasulullah tak kok mau, "Hal fikum min ahadin lam yuqari fil lailah?" Apa ana salah siji sira sing nalika bengi mboten ngumpuli bojo? Lah kok Utsman mboten turun jawab, Pak? Ngumpuli. Lah mau bojone mati, Pak. Umum Utsman masa begini dikumpuli iso mati. Mungkin Pak ya kecelakaan tau. Tapi Utsman itu mboten purun jawab, mergo Utsman itu nggak ada jariah. Jariah itu apa? Budak. Budak itu kan angsal di
kumpuli, mboten usah damel nikah. Tapi saat ini mboten enten pak, tapi rian enten bu. Dan saya kok ngajikan ini kok langsung kumpuli budak ya, meskipun mboten nikah. Berarti Utsman bin Affan niku kumpuli budak ini nalika bung ngisiko nalika bujune itu istri ini mboten enten Ummu Kulthum niku mboten medhet apa? Mboten apa? Nampani jenazah itu dilebetake teng kuburan. Maka sing nampani jeneng Abu Talha. Abu Talha niku ajnabiyun wong liya mboten bu jumi. Maksudnya wong liya mboten ana hubungane kalih Ummu Kulthum. Nah saat ini pak, ini sing paling penting, Bu, pertanyaan ini. Nekene kene ngopo kok wong sing ngumpuli bojone nalika bengi mboten napa dianjurno nampani jenazah dilebetake teng kuburan. Iki napa kira-kira alasane? Takut meratapi, Pak. Mosok meratapi. Napa, Pak? Kira-kira alasane napa? Alasannya enak hati sih, yo enak hati sih. Maksudnya dicari nama taklil, taklil itu dalil rasi. Pun alasan tiga perkara hati sih nama. King nama kira-kira. King nama wong ngumpuli bojone nalika bengi, mboten dianjurno nampani jenazah tengku. Bukan. King nama pak? Nama pak? Belum mandi. Berarti dia kamar menyalati pak. Oh, sholat jenazah itu disebut sholat. Sholat jenazah itu disebut sholat atau enggak? Sholat dan disebut sholat berarti wajib tohar orang. Ingin nanti kan pun kita bahas. Sholat jenazah itu sholat atau enggak? Umumnya sholat dua rukun dua sujud ya. Sholat jenazah itu bukan dua ini rukun dua ini sujud kok tetap disebut sholat. Mungkin nanti pun kita bahas. Mergo Rasulullah tetap muni nama sholu ana sahibikum. Rasulullah tetap nyebut sholat. Oleh sebab niku sholat jenazah syarat yang dikedah toharoh kedah suci. Nah, duweni hadis cilik ya wudu. Nah, duweni hadis gede kados wong junub ngumpuli bojo ya kedah atus di disik. Nah, berarti apa Pak jawabane? Nah, timbang jenengan lho. Napa Bu? Timbang jenengan kesel mikir apa sing jawab. Jawabane Pak, ngubur jenazah niku ibadah. Napa ibadah? Teng Islam jenenge ibadah niku dianjurno mboten angsal kecampuran syahwat napa ke mawon. Senajan kita interaksi lanang wedok niku biasa Pak. Napa suarane wong wedok niku mboten aurat. Nabi nak teng ibadah niku dadi aurat. Makane wong wedok niku napa wong mboten langsung ngimami Bu. Soale niki ibadah. Lah nek wong wedok ngimami suarane penak ya jamaah akeh Pak. Mesti aku nggih teng sof awal. Ngurine pas. Apa mana imame ayo. Tapi jelas ibadah ini kumbuatan karena Gusti Allah. Ayo. Misalnya saat ini kok timbang masjid al-Islam di Jamaika nek piye nak muadzine diganti wong wedok. Kira-kira sing budal akeh kamu beten Pak? Akeh, tapi mboten lillahi ta'ala berarti jelas mboten ikhlas. Oleh sebab niku teng ibadah niku mboten langsung kecampuran syah. Oleh sebab itu kalau sudah dewa apa? Sopi wong lanang sing luwih apik teng depan. Nak wong wedok sing paling buri. Berarti semakin napa jauh dari interaksi atau munculnya syahwat. Dan termasuk hukum mayit itu Pak. Nah jenengan ngapunten iki hukum lho. Iki kan kita napa kena haji. Nah nek ana wong ngumpuli bojone bengi. Iso napa nambani mayit teng kuburan. Mayite wedok nisan. Kepikiran apa mboten, Pak?
jenis setan itu pinter, Pak. Imajinasi dik beli ambek Bu Juni. Oleh sebab itu teng Islam bahwa mboten dianjurno sing ngapani jenazah niku wong sing begini ngumpuli Bu Juni. Nggih, jelas nggih? Pun cekap mboten ana pertanyaan nggih. Monggo. Nggih, tunggal mawon. Mbak, mbak jamikul itu apa? Sirai tengah jing apa pengajian? Nah, ini kau. Nak teng mazhab Syafi'i, ini kau sirai nama? Sirai disek. Mereka umumnya ini kau nama? Dahlan sing paling mulio, ini kau sing luweh disek. Sirah kalau sikil, aji sing budi, Pak. Aji sirah. Oleh sebab ini kuno apa? Oleh sebab ini kuno apa? Sirah isin di disik nom. Tapi ada sebagian ulama Pak pahami jenazah dibetul ke kuburan niku koyok wong melaku. Oh, nak wong melaku ini ku melaku damel sikil ke damel sirah. Damel sikil ke damel sirah. Dapat sikil, berarti nak kaya wong laku sikil edisi atau sirai edisi? Sikil edisi. Tapi intinya Pak, mboten enten keterangan hadis secara khusus ini masalah ini. Sehingga niku kembali pada ijtihad masing-masing. Nah misalnya sirai tok, sirai edisi ini mboten nopo-nopo. Masalahnya mboten enten dalil secara khusus. Sanging Rasulullah niki sirai disik utawa singile disik. Tapi dalil akal mau mesti loro, Pak. Sing siji nganggep napa? Barang sing paling mulya niku sirah. Berarti nek sirai sing disik iku koyo napa? Mengutamakan barang yang paling mulya. Tapi sing siji nggih dalile nggih mampu akal, Pak. Dianggap wong budal teng kuburan, jenazah budal teng kuburan niku koyo wong mlaku, nak mlaku niku sikile di se. Ternyata kalau ngambilan kuburan nggih majalah MPA. Itu tujuan utama kan dia melumah ta ya. Nggih. Mungkin yang umpama sirahe teng ajeng utawa didekno sami kalih tiyang mlampah mundur. Tapi nek sirahe teng ngendi umpama dikit mau melampai macet dengan jenis kita majalah MPA dulu intinya makanya tadi boten enten nasih boten enten apa dalil leseng jelas ketika boten enten dalil secara jelas niku mesti ijtihad pendapat dan pendapat niku jelas semuanya rasional sing sirai disik nggih rasional sing sirai disik nggih rasional cuma perspektifnya beda-beda sing sirai disik mergo disikake sirang iku sing paling mulya pokoke nek sikile disik berarti sing barang sing mboten mulya di disikno nah sing posisi mlaku nggih kados mau kok posisi sing dianggap napa kaya wong mlaku nek jenazah niku diangkat mundur ya mesti sikile di disik oleh sebab itu sikile sing di potong nah masalah-masalah itu mboten mansus maksudnya mboten sing disebut maskutun anu mboten nenten penjelasan saking Rasulullah sing detak sehingga yo berlaku mau sesuai setiap tema masing-masing nggih nggih monggo Ah, ini pembahasannya dua pak, kalau seneng pak Yai gitu gak mungkin insya Allah apa? Minggu depan kalau jawab pak nah adhan itu apa pembahasannya secara di dua yang simpel-simpel mau gitu biasa yang diinakan apa peninggalnya sore sudah dimandikan tapi besok baru dikubur dimandikan lagi sing nomor setunggal ngubur mayit waktu bengi niku hukumnya napa Pak? Angsal apa bukan? Angsal. Angsal. Dalilnya napa Pak? Saya ingin angsal.
Pinginane enten sahabat sing tukang nyapu masjid. Sing jirine rojulun miturut setengah riwayat wong lan. Nah, miturut riwayat lindunipun wong wae. Cok, isu-isu Rasulullah boleh kok gak ketemu. Terus sahabat matur tiang mau pun gak undut terus pun disolati terus di kuburno. Terus Rasulullah napa? Marah. Napa? Nesu. Afala adzantumuni kenapa awakmu mboten ngandani ku? Lho, saya jawab ya Rasulullah, tiang mau kepundhut nalika bengi. Nak sahabat ngandani Rasulullah, Rasulullah napa ganggu istirahat. Nah, akhirnya Rasulullah nekani kuburane terus salat ala qabrin, salat tengku bulan kan pun kita bahas sebenarnya. Intine jenazah niku dipendem bengi ta, Pak? Bengi, sebab itu kesimpulannya ansar. Dan saat ini Pak, nak dinepake alasan ini apa? Misalnya mboten memungkinkan yang mboten apa-apa. Menunggu keluarga yang jauh. Menunggu keluarga itu ansal, tapi selama apa? Mboten menyebabkan misalnya mayatnya bosok Pak. Atau apa-apa, nak kesuain kan bosok Pak. Berarti nak didelok dhisik Pak, nak terlalu jauh misalnya di luar Jawa ya dimakamkan saja. Soalnya nak di luar Jawa kok perjalanan ini 2 hari Pak. Mungkin sing keluargane nyolati tengku bulan kan pun kita bahas. Oleh sebab niku teng madzhab Syafi'i ya sami. Napa? Jenazah niku mboten kenging ditakhir li ziyadatil musallin. Sebatas napa? Sing nyalati itu semakin akeh. Semakin akeh mawon niku mboten an sami. Nah, mayat niku informasi kematiannya kan dugi budi-budi kan sing nyalati kan kathah to, Pak. Niku mboten dianjurno. Sing angsal tunggu niku waline, tapi mau syaratnya napa? Selama mayate mboten nyebabake mau misalnya dadi bosok atau dadi nek kesuwen kan kados niku, Pak. Nek terlalu suwe ya berarti dikubur. Mengke familene napa nyolati teng kuburan. Pun nggih. Nggih, sampun. Ah, nggih, sampun. Nggih didugani Pak Yai lah kesuwen. Pun nuntun lawan macan hamdalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.